guys, ki lewat bandara. Dalane kuwi samping kono kuwi. Pembangunane kene mbok ki digawe apa neh iki ben padahal ora enak iki. Iki sekolah internasional jarean. Kuwi ya kaya ngono kuwi. Ki ngarep iki ya pintu masuk mbuh jare hotel guys. Seh kiri kene iki Kimbos hotel jare kene iki ya. Hotel es ngene kono guys. Iki bandarane seh kono. Sementara mbuh jere kabare iki lagi enek sak rute guys. Kediri Jakarta kono kuwi 4 kali seminggu jare. Oke. Dalane nglawenyer guys, dalane nglawenyer ya. Iki sok lek wis kedepane mbuh ape dadi opo iki. Ngeri-ngeri tok isine. Kayak anak hotel nek ngene tengah kono kae jare iki. Yesus. Padahal kene biyen alas guys, kene guys. Alas terus dike bandara. Dalane yes lumayan apik. Oke guys. Engko lano tak sambung lagi.